Sugeng enjang ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri Kawondo Tigo Semarang. Ingkang kula urmati ugi Bapak saha Ibu guru sarta ingkang kula tresnani para kadang siswa kelas 9. Saderengipun sumangga kita sesarengan ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun maringi kita katentreman, kabagaswaran saha kamulyan satemah kita saged makepal ing mriki kanthi wilujeng nir ing sambekala. Bapak Ibu guru kula minangka sulih salira saking kelas 9 badhe nyuwun idin matur salam pepisahan ingkang cekak aos ing adicara menika. 3 tahun kepengker ing SMP Negeri Kawondo Tigo menika mimpi kula kagayuh dados siswa ing sekolah ngriki. Bab menika mujudaken raos ing bombong lan mongkok tumrap kula lan para kanca amargi saged ngangsu kawruh saking Bapak Ibu guru ing mriki. Yasanipun Bapak Ibu guru menika inggih ageng sanget lan nggadhahi werdi ingkang ngedap-edapi ing sajroning batos siswa kelas 9. Kita nglenggana bilih boten saged maringi pituwas kagem miwales yasanipun Bapak Ibu guru. Kajaba damel prestasi ugi nggadhahi patrap solah bawa ingkang sae ing pawiyatan inggil wonten SMA utawi SMK mangke. Boten kesupen ugi kita siswa kelas 9 nyadong gunging samudra pangaksami dumateng Bapak Ibu guru menawi sadangunipun dipun gulawentah wonten ngriki asring damel cuas saha ugi damel segel enggalihipun sae menika nuju prana utawi mboten. Kanca-kanca mbok menawi 3 tahun lumampahipun pasinaon kita ing ngriki kaos cekak sanget. Sinaosa mekaten pepanggihan ingkang cekak menika gadhahi kualitas pepanggihan ingkang sae lan kathah werdinipun ingkang tansah pantes kita emut ngantos kita diwasa mangke nalika kita sampun nggadhahi cariyos kesuksesanipun piyambak-piyambak. Bapak Ibu guru tuwin para kanca ingkang kinasih cekap semanten atur kula ugi nyuwun pangampunten menawi wonten atur kula ingkang boten karenan ing panggalihipun para panjenengan sedaya. Matur nuwun.